Halo, assalamualaikum guys. Sore-sore neng desa ini iki guys. Rano opo-opo sepi blas. Kelilingi wit pring. Iki wit gedhang. Hari-hari ngomongin iki guys, ndelok kali, ngarepan kali, neng omah nandur apa iki, wit apa iki, wit iya wit apa wit klengkeng neng ratukul-tukul. Iya, wit kelengkeng. Iki tandurane, guys. Wit giantung. Gedhang. Yes, ngene iki, guys. Neng desa. Sing penting dijalani sik. Oke. Okay.